Sejatian. Monggo, Mas Plompong. Supaya diakhiri dengan Anda bisa senyum-senyum, ketawa-ketawa, nanti kita akan berselawat bersama. Kubu Ahmadin wis suwe ra. Piye wae, Pak? Fit, fit. Wis suwe ora? Ning diwangi ya. Diwangi. Diwangi ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki. Eh? Oh, sing kono ngundane. Oh, nggih. Ada yang nama Sisri? Sisri ya? Sisri saiki pinter brai, nganggo celak katone blalak-blalak, rok mini kaos oblong jaket biru. Sisri saiki kowe ayu, nganggo apa Sri parfummu kuwi? Wangi banget aku mambu nganti mumet engko. Model apa Sri kaosmu kuwi? Cendek banget aku nyawang kelabaan tok udele. Sisri lakune megal-megal leser, tanda jinjit kacamata pengademmu. Aku nyawang seliramu, biyen kuru saiki pundak mlenuk. Jaman dhisik esih cilik dijodokke, wedi dadi prawan kasep alesane. Saiki jamane wis maju, wong wedok rada medhi kemayu. Wong wedok gawene sapa pawon, nyekel buku wae jare ra kelakon. Saiki jamane wis jodoh, wong wedok njaluk menange dhewe niku bojo kula. Mbak Erna diapeli nganggo Astrea Honda produk. Mbak Tuti diapeli nganggo Suzuki Truntung. Mbak Nopi, Mbak Yuni yen ra Mercy milih tangki kalau sing Jawa. Mbak Rekno digawa rono rono. Yen Dik Dewi diapeli nganggo bijengki. Atau Maria Soto Laila, atau Maria Soto. Awan-awan aja menek nongko, nongko mono duweke Cak Amin. Dadi prawan mepet Joko, Joko kuwi mengandung vitamin. Atau Maria Soto Laila, atau Maria Soto. Tuku obat ning Purwosari, montang-manting ning pasar malam. Aku tobat cewek saiki, gedhe sithik kok wis doyan pelem. Ya wis ngidam kok, Cak. Do Maria Soto Laila, do Maria Soto. Godhong benda kok ombo-ombo, jamur dupa kok dawa-dawa, ademe rondo ra sepiro, ademe Pak Mustofa njebono kloso. Do Maria Soto Laila, do Maria Soto. Walang kayu mencok ning ngepang, walang kekek dicucuk ayam, duwe bojo ayu kok kerep ilang, bareng bojo elek bolak-balik nyidam. Rane sing ngrusuhi kok. Atau Maria Soto Laila, atau Maria Soto. Jaga awak jare sikil, anak kodhok jenenge precil, cetok cilik jenenge angkil yen nemplek dada kuwi peniti. Iki jaman edan sing seneng cah nom-noman, petuk pacare ra gelem salaman, jare sing penting Mas tondo kecupan, ngecup bathuk tondo keluarga, kena pipi lama tak jumpa, kena lambene menandakan cinta, syukur kena gulune kaya dikroko Dracula. Arek lanang tambah kebimbang, arek wedok saya merang, sangat dikecup gulune kek rupane abang, bareng digrayangi lah HP-ne ilang. Eka kapan isih cilik kok doyang jangane yen dituturi mesti wangsul dalah, bareng mulih meteng 3 wulan, anake ora ngundang, anake dadi isinan, takoni pura wangsulan, endi bapakku bu sing temenan. Wong bapakmu entukku kondalan. Paling enak atem mantene baru, jam 7 sore wis mapan turu, jam 1 bengi mateni lampu, tangane grayangan ngremes lambu, gocekan lambu arep metu. Tangi turu mara tuwa ngguyu, weruh aku metu saka kamarku. Aku dhewe kaya wong kepalu, nganggo klambi klewroke bojoku. Ceritane temanten anyar, arep-arep tamu ndang bubar, selak pengin mlebu neng kamar, pengin buka barang sing anyar, barang anyar arane kado, sing wenehi tangga teparo dibuntel kertas abang ijo, bareng tak buka isine kondom loro. Takon kabeh, ampun Cak. Oke teman-teman sekalian, ini dari Mas Plompong ini. Mas Plompong nanti bulan depan mudah-mudahan waktunya bisa lebih lapang ya. Saya akan tarik garis ke yang paling dasar dari hidup.